Kalau nuwun inggih Ger, leres menapa ingkang dados kawuh paduka. Sasampunipun Rama Wijaya miwah wadya palanipun kelampahan yasa tambah sarta nyerengaken juru silem ngalengka nenggih yuyurupa. Samangke sampun kesanggrah wonten ing Swelogi. Para butuh karepe dhewe. Pangrasta wonten timbalan ingkang ngadhamu. Wiwit dinten samangke kula boten pengin weruh napa dene merangguli wonten kethek ingkang tronyak-trunyuk wonten negari Ngalengka. Wonten mawas wujute munyuk gedhe, munyuk cilik, munyuk abang, ireng, kuning apa dene putih. Manton wujute munyuk dicekel, Mas. Yang sampun dicekel, diketok gulune, diobong wonten ngalor-ngalor kok. Utama kati wisaya Indriaksa sora maruta Mana panargana Ponco ayu wisian pakulingan li Bebasan buat burung asam inamo burung abang Kegagak pratane Raden Jaya Anggata akaya kagat kang samya mula Aku dutane sinuwun Prabu Rama Wijaya parat jebul kowe dutane Rama Wijaya karep apa dosa muka tekakon negara Ngalengka iki kok kepengin nanggihake marang Waksulanku sing sepisan kowe pilih balekake Dewi Sinta apa pilih Bekah Negaramu kabeh pindhone aku kepengin ngater marang Kadik Dayang jarine kowe ratu kang sekti Mambara ora tegas tapak balu sisane Gulenda lepas sangkan parane dumadi mulayo iki anggota Ayana ijen padha ijen ora-orane anggota bakal untuk parat ketipan penjahat kok lakon nyerang nyawamu ayo iki tamakno marang anggota putra iki kaya anggota putrane Rama Sisukali lho